Mbak Kana suaranya apik kaya ini bojone wong tukang diesel. Jare sapa? Lah aku ndungu-ndungu karena bae bojone tukang diesel ning sawah. Ora iya. Bojomu iki. Bojoku peniti. Lah lamalan. Wah lalah. Matur sembah nuwun Mbak Kana sama Mbak. Makasih Mas Agus. Kenal lho, kenalan sih. Ayo golek pangan aku. Jenengku Joko, Mbak. Joko iki kae lho. Alah kula ki Joko. Mosok Joko. Oke, niku uyah kula niku. Padha karo anakku. Iya. Kenalke. Amin jenengan Mbak Kana. Menawi kepareng kula saguh ngingoni, ngomong-ngomai, lan nuruni nanti mas kawin dalangi. Oh, mosok Pak Dalang dadi mas kawin. Alah, dalang. Kualat ngono. Alah niki mboten kualate dalang gemecek kok. Oh. Iya. Makasih ya, Mas. Ayo. Wes, gara siji kowe kari dhewe, liyane telu ndang kundur. Yuk, pulang. Ya. Sabar ya, Sob, rene. Anak listrik garap mau tanggane kok. Cekose. Sikok rene kok. Nah, kowe nampani iki lho. Nah. Krise tampani. Selope copot. Selope copot. Nah. Jare cincinge. Jare cincinge. Ayo mulih lewat Ponorogo. Kurang dhuwur, kurang dhuwur. Jarek kurang dhuwur kok. Eh, nek pundak numpane pundak ya lek. Kok ditawu. Wah, ora penak. Iki sen. Reng napa reng? Mosok tak termak krucuk-krucuk-krucuk. Eh? Krucuk-krucuk-krucuk. So, kentul-kentul-kentul, kentul-kentul-kentul-kentul. Apa ya ini ketek buntutnya ini ngarep ngacrut ini? Wih HP. HP apa usah mini kok? Ngacrut, ngacrut, aku ya gila lah sih. Nada sih leh. Bisa ngewan lagi. Saki numpakmu neng kene, neng bangke aneh. Yo, tarik. Malah garenge pisan. Mah aku. Kok candra sik rene sik. Ora tertek rene kok rene iki rene. Aku ora tertek kowe ngene. Iki kok kowe ngene sik. Kowe ning kene kowe kepinterane kan luwe. Kowe jek sekolah. Kowe jek kowe ngerti bahasa saya ngerti. Tak takoni sik. Nek iso aku sesek ra kepen telu. Basa sari sikil. Basa sari sikil cekel piki. Ayo ndang cepet. Nah, kok hadiahnya apa kang niki kang? Ada, pokoknya ya. Oh, tak kayak dia. Menjeru tas ya. Terus main dulu. Apa ki? Bisa sari sikil. Sikil kui kaki. Kita lu bisa. Bisa bisa main dulu. Bladek. Dang. Bisa sampai dulu. Eh, sampai dulu. Kue, bisa sari sirah. Pala. Main dulu. Dulu. Eh, lumayan. Nah, kayak esok kan dusuk dusuk ya ini. Aku ki, iya. Bisa sari nyeng-nyeng. Unyeng-unyeng apa pak? Lah kowe ora ngerti basa sane unyeng ora ngerti to. Gak ngerti kok ngene. Basa sane mangan. Makan. Ping telu. Lagi basa sane ngombe.
Weh. Apa kan? Bisa sakni botok. Botok. Lebagian uangnya leram ngono. Laki ngejek sekolah kan wis lulus, tak teko ngono kok. Oh iya iya. Nah teko sik. Kita kontur sik. Pe pengin ngerti basa isane botok karo unyeng-unyeng. Ngerti apa, Kang? Teko Pak Dalang. Napa Pak bahasa isane botok kali unyeng-unyeng, Pak? Yo, rene maju rene. Ya Pak Dalang iki langkung. Wah, kuat dites ikan yang direne. Wah, Dalang ditekoki koyo. Nek Pak Dalang mesti pinter. Mesti takon boleh. Kok kowe gitu lho anan. Unyeng-unyeng puser kepala. Pinter. Botok Pak. Botok. Botok jawab itu batak. Salah. Wah. Mbok sing kae sing diambung iso iki lho. Lha apa? Botok pengen ngerti. Apa? Apa? Jek ngenteni engko lha penak men ora. Sik rene, teko Pak Lurah ya, Pak Lurah ya. Nyata kok sik. Ini Mbah Lurah nih, ndak aku. Ini Mbah Lurah. Lah kok kene. Iku nang Mbah Lurah ora ngerti ya. Kayak ngelapi sepatu 50 gak iso aku tambah sepatu. Wah kayak bareng-bareng remuk. Kok teko sik. Yo, wake Pak apik men. Nuwun sewu Pak Lurah iki kan Joko. Anakku iki dirabi ning kene to iki. Kok ya ora ning genahne sik basa sane botok niku nggih kan ngerti. Nuwun sewu Pak Lurah niki MC saking Gundang tepati ngene Mbah Gajah. Lah niku iki dereng pirsa basa sane botok niku nuwun sewu basa sane botok niku napa Pak? Ya botok. Ah, ya botok. Berarti salah toh. Salah, Pak. Pengen, Pak. Engko tak saya tak kene, Pak. Engko tak jawabane. Ah, kaya sik oh bendik mangmu di semayani tok kok padakne kok. Wah. Eh, tak delok sik wong-wong. Sik. Lah ndi Pak Lurah ren apa-apane? Lah niki Pak Lurah kenging mukmin lho Pak niki ceritane. Eh, tak mongi. Nuwun sewu Mbah Lurah, kula kok ajeng mendhet niki kula damel kula iki ambak nggih mboten. Anten niki anak sing lumbote kok sing butuhne. Sopo kan? Kaya tau fakir miskin dan yatim piatu. Lah yatim piatu niku kula, Pak. Lah nek menange dhewe terus kok. Lah Pak Bu kuwi wijil, mosok mok mateni ya, mok mateni Pak Bu. Iya, iya. Kok padakne. Ah, pinter. Kok ya, aku pamit no leh, mau gandeng rupaku koyok gini, nah pamit nih. Ayo Joko pamit. Nah pamit, Joko kue. Ya biasanya saya marahin jenengan, aku nirok nih. Oh gak iso, aku wong tuwek gak iso, dah ketika kue pamit gini. Jih, matur agungi panggung. Omongan si becek, sing apik tangane lah. Poro bapak, poro ibu. Omongan ini mikir sing gini, sing becek, ada kamera. Iya, makaten. Eh, terus ngomong dewe kono Kang, lah keliru terus kok. Pamitnya goblok men toh. Tapi iya. Pamitnya kayak gareng. Andan. Acara mubar rampung gua mantuk. Oh. Penak gua pamit. Ini bagian ini mbah. Dalang. Pendan duduk gambar rusak minggir pojokan. Ya. Eh diadai sih mbakku. Oh, seket sih. Iya gua tak baik tenang. Pengen kok jalo ya ya. Ini seket karo iki. Pengen kok jalo. Menang ngayang beri kono. Eh, ayo keripik gedang keripik telong. Ndi? Oh, eh? Engko nang mburi ngono lho. Yo, kabeh diadai kok. Iki dudu wekku iki. Apa kok nang kene dawa men iki? Dudu wekku. Kok jeneng pamit, Bang? Hop hop hop, sik anu top. Tak doa di sik. Donga. Dongane sik. Rodok mundur, rodok mundur, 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 mundur le. Amin. Amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ledungane opo kan nek ya ngono? Lho sewu mayit ajeng dibedalaken. Ngono kaya. Lalayon. Para Bapak Ibu, kinarjo mongkasi nggih hasto kedhapan utuh katur Bapak Torik. Yen kula ngapa kedhapan utuh semoga den mung kadur.